duwe gawe sing rawuh pirang-pirang, duwe gawe sing kemareng nekseni pirang-pirang. Ki apa to? Maknane apa to karepe? Apa to sediane penjane Pak Sugianto? Kuwi pengen sing padha rawuh ndongake marang temanten sekalian. Oh, ngono. Iya. Mantane putri, penjane Mbak Nadia, Abibita, Romadoni, AMD. Oh, ngono, pertanian. Heeh. Pertanian apa peternakan aku ora ngerti. Ya. Sing wis lakon dauk kelawan Mbak anu Mas Irfan Ardianto SPD. Oh, ngono putra saka panjenengane Bapak Sukamto saha Ibu Anjarani ingkang lenggah ana ing Cakung Jakarta Timur. Oh, ngono ya, Yang. Iya. Iki disuwuni panjurung pandonga temanten sekalian nyuwun pandonganipun ingkang sampun kepareng rawuh. Mongko nduk dawuhe para winasis dongane wong 40 kuwi mandine padha karo dongane wali siji. Mongko sing rawuh bengi iki ora trima atusan ewon ditambahi karo sing nonton ana ing live streaming YouTube. Ya. Muga-muga mujarab, muga-muga mandi anggone ndongakne marang temanten sekalian Mbak Nadia kelawan Mas Irfan. Ya heeh. Kanthi ndedonga nyuwun marang purbaning Gusti Kang Kawasa anggone bebrayan panjenengane Mbak Nadia saha Mas Irfan pinaringana wahyuning dodo wiwit saiki nganti sak lawas-lawase wekasane dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah fidini kata akhirah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pancen ya kaya ngono. Heeh. Ora murung sing disuwun pandonga sing padha rawuh no. Oh ngono ya. Sing nang kene pirang-pirang urung sing ana YouTube wis udakara mencapai 4.000 pasang mata sing padha nyekseni anggone panjenengane Pak Gianto Pitik saha Ibu Yayu anggene mala keramake Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh, ngono ya. Ya Yung ya ngestoke dawuh yen ngono. Ah. Didongakne ya Yung. Didongakne piye? Muga-muga temanten sekalian Mbak Nadia saha Mas Irfan ndang dipercaya karo Gusti Allah. Pekasane ndang pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra tegese keturunan turunan lanang sing soleh wedok sing solekah. Allahumma amin. Pancen ya ngono Nduk. Ya. Wong rabi ki nek wis pirang-pirang taun randang diparingi putra, randang diparingi anak kuwi neng pikiran iso kuwur, bingung no. Oh, ngono ah. Ya ngestoke dawuh. Dadi anak kuwi penting tumrape wong bebrayan. Kanggo srana neruske marang sejarah, sejarahe wong tuane. Oh iya, iya ya ngestoke dawuh. Gawe anak kuwi supaya dadi anak sing soleh. Anak wedok sing solekah ki ana carane. Ana Nduk. Ki men dicatet karo Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh ngono ah. Nek perkara ilmu jek dhuwur mantene lanang wedok. Mantene wedok wae AMD pertanian. Ya, mantene lanang wae SPD sarjana pendidikan. Oh, nek babakan ilmu lan kawruh isih pinter manten loro-lorone. Ning nek perkara gawe anak sik pinter aku karo mantene. Oh, ngono iya. Tenan iya. Apa nek teknis-teknise dina-dina sing apik supaya gawe anak kuwi dadi anak lanang sing soleh, anak wedok sing solekah. Ana, Nduk. Iki ganti catet sik karo temanten sekalian Mbak Nadia karo Mas Irfan. Dina sing paling apik, dina sing paling becik, hari yang afdol untuk membuat anak utawa gawe anak. Kuwi paling apik dhewe siji Nduk. Apa? Malam Jemuah. Oh, ngono ya. Iki diarani sunah Rasul. Wong lanang karo wong wedok lek nglakoni kumpul utawa gawe anak malam Jemuah. Kuwi ganjarane padha karo 1000 derajat kamulyan. Lho, kuwi ampuhe kaya ngono Nduk malam Jemuah. Oh iya. Lek malam Jemuah iki ganjarane 1000. Heeh. Nek malam Kemis karo malam Senin kuwi ganjarane mung 500. Sakliyane dina telu kuwi mung nyatusan. Nyatusana nek kuwi ditindakne ping 10 ya 1000. Lah iki apike agama iki ngene iki Nduk. Oh, ngono apike agama. Iya. Wong nek wis nikah, wis disekseni karo agama lan negara, wis penak jek entuk ganjaran. Tur nek ditindakne malam Jemuah, kuwi padha karo mateni iblis.
iblis 100. Mbak Nadia, Mas Irfan, kuwi dicatet. Nek sampean gawe anak malam jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Mula Mbak Nadia sakala mangsa nek Mas Irfan lali dielekne kemis sore ngono kae dielekke. Mas, ampun kesupen, mengke dalu mateni iblis 100 lho, ngono nduk. Oh iya. Iya heeh. Dadi ana dina-dina sing apik kanggo gawe anak. Heeh. Tenan no. Ya, apa ana pantangane wong gawe anak? Ana. Wong gawe anake ana pantangane. Iki ganti catet karo manten lanang, karo manten wedok. Oh, mergo aku wis ngleksanani. Pantangane wong gawe anak kuwi apa? Aja gawe anak pas lunga utawa pas ra ning omah. Pas lunga ora entuk gawe anak. Mergo apa? Iki lek dadi anak, wiji anak. Iki kok anake senengane dolan, senengane ngluyur, senengane ora saba ngomah. Oh, nek gawe anak pas ra ning omah. Iya. Sing angka loro pantangane apa? Aja gawe anak pas kesusu arep lunga. Ki lek dadi anak, bakal anake senengane boros, senengane ngentek-ngenteki bandane wong tuwa. Oh, sing angka telu sing perlu dicatet. Ben duwe anak, duwe isin, aja gawe anak nganggo uda mlejet. Gawe anak ora entuk uda mlejet. Oh, iya. Sik. Selaku dadi wong awam aku tak takon. Mongko lek diarani wong lanang karo wong wedok kumpul kaya ngene nek ora uda mlejet, ora marem. Iso disikapi men duwe anak sing duwe isin. Sikapane piye? Upamane manten lanang nganggo kaos kaki tok sisih ngono ora apa-apa, Nduk. Oh, ngono. Manten wedok pamane nek ora mlejet, ora marem nganggo jilbab tok ngono ora apa-apa. Oh, kowe mbiyen, aku mbiyen ya ngono. Ora ketang piye nek kain sing tememplek ana ning awak. Kowe mbiyen dalang terus nek kowe gawe anak supaya duwe isin. Aku mbiyen blangkonan, Nduk. Blangkonan iya. Men duwe anak sing duwe isin, sing duwe unggah-ungguh, duweni tata krama lan duweni uda negara. Oh iya. Ya ngestake dawuh yen ngono. Heeh. Kuwi sing becik sing apik. Oh iya, heeh. Ngestake dawuh mula sembah nuwun. Bengi iki wis sajake wis ora sronta. Nggone bakal ngenteni tampile genduk Niken Salindri. Pancen kaya ngono no. Ya. Bakune kanggo temanten luwih dhisik no. Temanten luwih dhisik. Heeh.